Yo, monggo. Wedang kuning. Yo, Pakde. Yo. Ugi kunjuk dumateng para lenggah Bapak Ibu tamu undangan monggo. Sinarengan Janur Kuning Entertainment.
Ambekan sih, Mbah. Mas, iki ra sembarang Mbah lho. Neng kono anggere ngono wis tenan ora entek-entek Mas. Bolo mburi kae pati. Iya. Iki gambarane Mas Tono besok. Oh. Oke, baik. Ayo Mbah catetan Mbah. Catetan. Ini sing kon mumburi sapa? Wong tuwek manut wong nom saiki. Lho. Wah, enek wong tua diperkosa. Sing manut Mbak, penting disusoni manut to kene ayo Mbak ya. Ayo. Catetan sak jroning ati. Catat luntur tahu. La merah ati. Ayo Pakde. Aku kowe dadi kena mergare kebak asmara. Janur kuning. Ayo Pakde. Ada yang enggak? Ada enggak? Mau dikasih member? Ayo ada Pakde. Mau ditambahin? Mau ditambahin? Ayo jugok ke, Mbah. Mburi urung kebagian, Mbah. Ayo Pakde. Sini lagi lah Pakde. Warna abang deh. Wah, Setor. Mas Petro, Ah. Mbak iki ra semangat nek ra. Hei. Oh, dihai sik pati. Ayo, hai. Ora semangat iki bolone Tono kok. Pripun, Mbah? Heh? Oh, iki sida dilanjut napa mboten? Lanjut jenengan pun ngepleh mawon lho, Kung. Lah wong lagi tuku hai iki mau kok. Klopono Mas, tegan. Sik mburi menengo aku tak nego. Kon bosan kalian kula terus kula mboten ditangleti. Alah 150, Mbah. Ampun apa loh kalau ama Mbak. Ini lagunya dilajengke napa Pakde? Nggih. Niki kari sak ceritan malih. Bebas. Kejing miring Kejing Mas. miring. Heeh, Pakde langsung jogetnya ya. Jenengan tesih semangat tok, Mbah. Hai. Hei, Ayo, kapan ngomongnya nyanyi mulu ayo. Yuk bablasane kejing miring ya, Mas. Ayo Pakde. Motor saya merah Iya ya Allah. Iki lho, Piyayi Pondok Arum ki pangerten iki lho. Ayo. ya, kicing-kicing Mas. Iya, Miring-miring kicing iki lho. miring.
indahnya nanti ya. Katur dumateng para tamu undangan monggo ingkang badhe nderek beksa tembang kijing miring. Ayo Mas, kijing miring, ayo Mas, kijing miring. Bulan apa sekian ning kelakon. Ayo dong. Ayo Mas, kijing miring, ayo Mas, kijing miring. Jarak disamperke, mai jarak orang Aduh dah. Dari mana datangnya Lina, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo yo. Jangan mas, ayo mas, Ayo deh. Ayo Mas, kijing miring, ayo Mas, kijing miring. Dogemak bundar-bundar, rasa penak kiar-kiar. Etan kali kulon ya kali, tengah-tengah ana uitip. Etan kemati kebakti pada-pada abad sanggane. pegang mas, ayo mas, pegang kuning, ayam yen wis kasani. Mas, ayo miring mas, ayo mas, ayo miring. Si jaran ngeluk sawerane, ayo metu pane. Ayo Ayo deh. Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Dogemak lonteng-lonteng, rasa penak deteng-deteng. Aduh. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ana besek go ada ketan, aku pesek go rebutan. Mas, jangan ayo mas, jangan ayo bangun negarane. Dari mana datangnya Lina, dari sawah turun ke hati. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Dogel-dogelan pacul, wekmu setugel go gepres ucul. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Jamaman bojo limo, wonten lapat nyuwun pangapura. Kijing miring Pakde wis diaturke. Pripun? Iki ana bablasane nduk Pakde nyuwun tembang tresna.